ಒಂದು ಹೆಂಗ್ ಬಟ್ ಪುತ್ತಿನ ಪುತ್ತಿನ ಸಾಂಬಾರಕ್ಕೆ Gede semua. Sing nganu pote sing cilik, sing si kandeng klok terakhir. Kandeng klok. Sing siji ne. Sing siji ne ireng, ireng, ireng gedhi. Apa? Sing kuping gedhi apa sing Sun Marianto, Mbok. Hah? Mau bule kan maju. Makane kok sik. Ya kula nang tetarang kok. Sik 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 sik. Men langsung ngono Mas itu gene. Terus. Terus. Kanan. Terus, kanan, terus. Ini kan sementeraan. Kanan, terus. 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 Aku sing tukonan nang sing arep kuwi anu. Aja wis nang Mas. Sing arep. Ukur loro tren nang arep telu sing anu utuh. Yani ya nang buri. Wis kan juga kono sih. Tuh kene. Mundur. Ada mundur Mas, mantap sih Mas. Lagi tetep ketujuh kali. Dulu sih ada, dulu sih sih sih. Nah. Ora dikali ya. Berantem terus tetep. Yo. Si. Mas. Sonora tangi kuwi kluduk-kluduk karo eling kon kuwi. Alon-alon. Sampe ro pagi. Mas Nur sing ngene. Oh wis wis balekna lah. Wis balekna maning. Beli yo wis. Kenapa Kang Dekembe mau Kang anu ya Kang injek-injek ya? Ya iyalah wong wis pokoke sok mani ngajak nanti ake-ake lah. Kejora titik. Mas. Ayo ayo masuk. Angkat muka. Mana deh?
Pak Bobi tak? Pak Bobi? Iya Bobi Pak Bobi ini fotonya kaya? Fotonya? Iya terus giring apa terus? Terus sih, komburi ya deh komburi iya, iya iya ini pernah giring apa sih? Aduh. Akeh kagung ngeri. Ditendangi budine, Mas.